pepanggihan kepareng matur ing mriki kula ngadeg wonten ngaso panjenengan boten ateges kirang-kirang praksila ananging kula dipun suwun panjenenganipun ingkang kiromad Bapak Pujiyanto Ibu Nurul Alvin Rahmawati kepareng matur ananging para sepuh aji sepuh bini sepuh sesepuh ingkang para ing pamawas ugi ledha ing pitutur para alim ulama ustad ugi ustadzah ingkang berbudi dharma para tamu kakung semaputri ingkang winuwing karayun utawinipun ingkang kinurmat Bapak Jarmo ugi Ibu Kartini ugi para pangonjong ugi para tamu cinedahan ingkang bagya mulya saderengipun kula matur panjenengan sedaya tansah kula dherekaken amunjukaken puji lan syukur wonten ing sahandhap Paduka Gusti Allah ingkang kawasa ingkang sampun paring kanugrahan kateteman katitik panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Jarmo Ibu Kartini wonten dusun Kedaton RT setunggal RW sekawan Purworejo Purwodadi Grobogan kanthi rahayu lan para ibu ugi slamet dhateng para ibu katur ingkang kinurmat Bapak Abdul Qolik Bapak Abdul Qolik ingkang pinangka saira saking panjenenganipun Bapak Jarmo ugi Ibu Kartini ingkang kinurmatan keparengna kula matur ingkang sepisah kula pinangka saira saking panjenenganipun Bapak Pujiyanto dalah Ibu Nurul Alvin Rahmawati pintun salam unjuk panjenenganipun Bapak Jarmo kanthi wasalah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang angka kalihipun nyuwun pangapunten kula hanganti panganten sarimbit ingkang nami pun Asila Murti Afrida Safrida nyuwun pangapunten nggih Bapak iki kula nggih radi mboten sae ngendikanipun kalian anak Mas Bagus Aditya Bayu Widianto ing rikalangan punika kula pasahaken wonten ngarsanipun Bapak Jarmo ugi Ibu Kartini mugi kanthi panyuwunan teng putra kekalih kula pasahaken amrih saenipun anggenipun didik ulang buruk wonten ing tlatah Kedaton mriki awit panganten sarimbit tasih kirang kathah pangatusan langkung-langkung ing bab kulawarga rukune Balewisma pramila ing wekdal menika utawi titi wanci menika kula pasahaken panjenenganipun Bapak Jarmo Ibu Kartini ingkang lumantar panjenenganipun ingkang kiromad Bapak Abdul Qolik ingkang ngatikanipun nyuwun pangapunten kadang pisan saking Semarang boten beto angsal-angsal punapa-punapa hamba bilih wonten angsal-angsal sekedhik ugi emangke saged angin-angin jejiganipun panjenenganipun kangge hormat Bapak Jarmo ugi Ibu Kartini
Salajengipun sowan kula ing mriki mbok menawi dados ribet repote keluarga ageng mriki pramila keluarga saking tlatah Teluk Karanglo RT 7 RW 8 Kelurahan Tegal Sari Kecamatan Candisari Kota Semarang namung saged nyadongaken asta kekalih utawi tangan kekalih ugi wonten lumuring sih samudra panaksa awit piyantun Semarang boten alus kadosta piyantun Purwodadi ngriki pramila sepisan malih nyuwun pangapunten ugi sowanipun ngriki radi-randhat pramila sepisan malih kula ugi nyuwun pangapunten kula pinangka talane atur panjenenganipun Bapak Pujiyanto dalah garwa lenggono angin kula matur kesih kathah kirangan ing samudayanipun langkung-langkung ing bab basa sastra ugi wirama kula namung saged nyadongaken tangan kula kekalih mugi wonten sih samudra pangaksama salajengipun manawi ing mangke sampun rampit anggenipun sami wawan pangandikan mangke kula sakrulungan badhe medal pasilan nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula saking laladan mriki ngantos griya sowan-sowan tansah manggih rahayu riyana ugi kula warga Bapak Jarmo Dipukatini dalah garwa putra tangga tepalih mugi-mugi pinaringan kasarasan karahayon pikantuk rahmating Gusti ingkang matikal-tikal. Makaten atur kula lenggono alih kula matur kesih kirang trapsila kula sepisan malih nyuwun pangapunten. Ing basana nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.